Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun Bapak Pini Sepuh Sesepuh Aji Sepuh. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Dusun Kedung Kendo Gisdoyo panitia undangan ingkang sami satu dan kinurmatan. Langkung rumiyin sumangga kita tansah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Bilih ing wekdal dinten menika kula lan panjenengan tasih dipun paringi kempal manunggal kanthi kawontenan kabagas warasan kabegjan kamulyan karaharjan ingkang tansah sumandang sumanding wonten kula lan panjenengan sedaya. Sholawat mewah salam mugi kunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah pundi ingkang saiki pundi ingkang awon derek ajaranipun nggih menika ajaran agama Islam. Dumateng sedaya para tamu undangan ki warga masyarakat dusun Kedung Kendo wonten sarau panjenengan sedaya boten sanes dipun suni doa mewah restu anggenipun kagungan ajat nggih panjenengan Bapak Kasun nggih Pak Kala Kedung Kendo ki sedaya warganipun anggenipun ngawontenaken tasakuran bersih dusun nggih sedekah bumi. Pramila sak bibaripun warga masyarakat Kedung Kendo ngawontenaken tasakuran bersih dusun sedekah bumi, warganipun anggenipun olah tetanen tansah saged melimpah ruah, saged meningkat hasil panenipun ugi sedaya warganipun tansah pinaringan rahayu widodo kalih nir ing sampikara. Wonten salebetipun tasakuran bersih dusun sedekah bumi panjenenganipun Bapak panitia wonten agen hiburan cara jawinipun ingkang dipun wastani tandaan nggih seni tayub. Istilah tayub menika ingkang mawa basa ateges monggo kita tata ingkang kanthi guyub. Katindakaken dening pakumpulan karawitan Josjis Tresna Budaya ingkang dipun pangarsani kaliyan panjenenganipun Bapak Sugeng ingkang mijil saking Kedung Kendo Kedung Dadi Sumiyo Lamongan. Ugi ingkang dipun sengkoyong kalian Erik Wijaya Audio wonten pamundhut gambar lensa multimedia syuting dipun pancarwong saking channel YouTube Top Budaya. Wonten pengendang niki wonten panjenenganipun Bapak Tarsim di Bapak Jaya. Wira swara panjenenganipun Bapak Rustam banget rame Mas Dani. Kanthi agrenge sasana pangibingan kering dening Ibu Waranggono wonten ning Haryati, ning Rustiana, ning Yayu, ning Widi, ning Arista saking Mojokerto. Wonten kula ing mriki kula kapatah dados pelendang sampur nggih menika pramugari kang badhe caos sampur dumateng ngarsa panjenengan. Mbok bilih to mangke wonten kekilapan saha kirang sopan nggih kula caos sampur awit jer kula manungsa limrah titah sawantah kita sih kebak insyaallah nggih namung saged nyuwun agung samudra bangsa. Kula kinten cekap nggih kula matur awit wedalipun badhe tumambang ing panggelaran langen beksa badhe kawiwitan. Saderengipun langen beksa kawitan langkung rumiyin kita bikak kalian gending eling-eling nggih, eling-eling pendanyangan. Mugi sedaya tansah eling. Sabibaripun eling-eling samangke sampur panghormatan katur dumateng panjenenganipun Bapak Senden Pak Kasun sedaya panitia. Kula akhiri cekap semanten aturul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun monggo eling-eling.
Bapak ibu lan sampunipun eling-eling sampur penghormatan katur dumateng panjenengan Bapak ini sesepuh Krisdaya panitia lampahing sampur kae gedhok jula-juli lun.